Pinten dinten enten mriki? 3. Ya, antawis telas pinten kenta. Kok telas pinten kenta? Pinten ton lek masak? Lek tontonane duka. Lek sak-sakane? Sak-sakane ki 3 dosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Nah sedulur, kali ini Pak D berada di Desa Siwalan, Kecamatan Larak, Kabupaten Ponorogo. Pak D akan ajak sedulur semua untuk mengikuti atau merasakan bagaimana guyub rukunnya warga Desa Siwalan dalam rewang. Tepatnya kali ini berada di kediaman Bapak Komarudin, Ibu Salbiati, yang hari ini sedang mengadakan ataupun menikahkan putra dan putri beliau. Oke, bagaimana keseruannya? Ikuti terus videonya. Sumonggo. Boten napa, Mbak. Damel kenang-kenangan. Lah nggih kenang-kenangan loh. Di sampingnya apa itu bau menyan. Aromannya itu nanti bikin dia Kesambet ya, Mbak. Termasuk pawang juga jenengan nggih. Pawang trek nggih. Pawang, ada pawangnya. Kadang-kadang di pawang, kadang-kadang dia jadi asik juga. Ing mangke kepareng gumantos Geng putra putri dalasan ing garwa. Apa Mbak? Kene pun langsung sungkem nersaning Rama mewah Ibu Mira. Wis Mas Anggi sing ngoten mawon aja mepet-mepet. Oh nggih yang seger-seger. Bagian bakso nggih Mbak nggih.
Bakul bakso dadakan. Ujaring para pinisepuh, ujaring para pinasis. Monggo. Taruna ngabekti marang wong tuwa tan kena ngagem bedhama. Mulya mulyane wong murid amonta oleh idi pangestuning wong tuwa. Dawing para pinisepuh kang wis kepareng jinengkana ing angin. Nah, yang masih sibuk ini bagian Ibu Rewang es ya, karena mau segera diturunkan. Nah, ini untuk menu yang akan dihidangkan untuk nasinya. Bu, mau cekap nggih, kok kendel? Sampun cekap. Dereng. Tasik. Gene mboten wonten masalah. Oh, ngoten. Racik-racik dereng cekap tapi panggenane nggih, Pak nggih. Nah, ini bagian menu makan. Napa namine niki? Namine napa? Rames nggih. Nasi rames. Untuk hidangan malam hari ini nasi rames bolo. Nasi rames, bakso, es, repot. Oh, nggih. Keren banget. Monggo Pak, lancar-lancar nggih. Nah, masih istirahat nih ibu-ibunya. Istirahat karena masih lama juga untuknya. Nah, ibu ya. Bener sawetawis ibu nggih. Pun saya. Oh, awet dek napa lek rewang? 9 hari. Masya Allah. Lah pun di daleme celak mriki napa? Celak mriki mawon. Ngoten niku dibayar mboten teng Pak Kemar. Mboten Bu nggih, gratis. Saya masak, Pak. Oh, ngoten nggih. Gantosan ngoten nggih Bu nggih. Oh, nggih mengke ngene panjenengan repot Bu kendel mriku ngoten. Oh, nggih. Nggih, jenenge wonten desa Bu nggih. Niki siwalan nggih Bu nggih. Oh. Piantun siwalan kok ayu-ayu to pur masalah. Nggih, mugi-mugi lancar Bu nggih. Suwun. Nah, yang ini masih bagian nasi nggih. Peramesan. Luar biasa. 2 hari berturut-turut. 2 hari nggih. Wingi acara napa? Nggih, mantenan tapi mriko. Oh. Kula kene lek mriki. Kayak mengke dalu tasik repot malih Bu nggih. Reokan. Niki tangga sedaya Bu nggih. Tanggi mriki mawon. Berarti mboten bayaran ya. Nggih. Gantosan guyub rukun ngoten ya Bu nggih. Nggih, mudah-mudahan lancar Bu nggih. Nah, yang di sini bagian dagangan semua ya. Nah, nggih dagangan sedaya Bu nggih niki nggih. Nah. Dagangan dari Sinoman Siwalan bolo. Luar biasa. Cantik. Luar biasa. Ini persiapan Sinoman untuk melatih ini, menghidangkan. Oh. Di sini nih. Nah, kita sampai di dapur utama. Ini dapur utama tempat masak nasi seperti itu.
Bu, sami sayah nggih. Pun pinten dinten lek rewang? Kuwi Dalem? pasar. Sepasar wonten nggih. Nggih, nggih. Pun sayah wancine kendel Bu nggih. Pundi daleme? Selak mriki mawon. Niki wau nyambet damel napa, Bu? Mriki. Oh, anu napa racik-racik napa? Oh, nggih nggih. Nggih, mudah-mudahan lancar Bu nggih. Kotang lajengaken. Nah, masih sibuk. Lah kok tasik bumbu mawon Bu kagem napa? Soto. Bumbu niki to? Nggih. Soto. Oh, mengke dalu. Nggih. Kok mboten rames, Bu? Oh, ngoten nggih. Soto napa? Daging no? Ayam. Nggih, kula nggih bosen no, mosok kok rames mawon nggih Bu nggih. Pun pinten dinten lek rewang Bu? Seminggu nggih. Nggih nggih nggih. Nah, untuk menu nanti malam soto bolo. Soto nggih nggih. Nggih, mudah-mudahan lancar Bu nggih. Nah, yang di sini Ibuke bungkus napa Bu? Mie kagem napa niki? Berkatan. Oh. Niku nggih tasik wonten sing buah Bu nggih? Oh, ngoten. Mboten dek wingi mawon lek buah niki wau nggih tasik. Tapi lek enten tamu malih mengke dalu nggih tasik nampi nggih. Sing pawon mboten anu, mboten. Oh, reokan. Saumpami enten sing supe kek buah mangke dalu ngoten prayo ditampi. Nggih Bu. Jenenge repot niku kadang enten sing sarengan ngoten niku lho. Nggih. Niki bagian kagem berkat Bu nggih. Sekul-sekul niki. Nggih. Niku damel anu napa niku piring dateng ngandal. Oh, besan. Besan. Oh, besan. Besan. Niku lho undangan manten. Undangan manten. Oh, mengke diberkati ngoten. Mboten kiloin. Damel ingon. Sing buah Pak. Ingon. Nggih. Oh, mboten lho. Maksud kula sing dibungkusi plastik niki lho Bu. Niki kan wong becek. Oh, becek. Becek nggih. Seperti ini. Ini niki ukurannya pripun lho Bu? Kok blak-blek. Lah niki damel buceng Pak. Oh, ndamel bujeng. Sing adang karo sing masak ben kuat bucenge. Oh, nggih ben kuat paringan slamet donanipun niku Bu. Nggih. Bujeng kuat nggih niku. Nek pun rampung. Nggih. Nah, ini ada tradisi setelah selesai hajatan nanti mau dibikin selamatan ngoten Bu nggih. Kenduri. Masak karo sing adang. Oh. Iya. Oke. Mugi-mugi sedaya lancar Bu nggih. Nah, yang di sini untuk bagian nasi ya Golo ya. Nasi ini masak nasi. Dan masaknya masih tradisional banget. Pakai tungku kayu bakar. Nah, ini ada 1, 2, 3 4, 5, 6 7, 8 tungku. Luar biasa. Untuk krunya itu. Wah. Cekap Pak nggih lek masak. Wancine wasu bayaran ngoten. Pinten dinten enten mriki? 3. Ya, antawis telas pinten kental. Kok telas pinten kental. Pinten ton lek masak? Lek tontonane duka. Lek sak-sakane? Sak-sakane ki 3 dosa nggih. Ya Allah, kados ngoten niku nggih. Ya digawe 80 ping 3 ngoten. Nggih 2 ton langkung berarti Pak nggih, 2 ton setengah. Niku Dik wingi kalih Niki wau, dereng mengke dalu. Mengke dalu panjenengan napa? nggih. Oh, tasik panjenengan. Nggih, borongan 4 dina niku bayarane pinten, Bu? Ini guys, yang paling banyak bayarannya tukang masak nasi ya. Mriko to daleme pundi? Nanti Bang. Lah nggih, beli umbul. Oh, nggih.
Oh nggih nggih Pak Untung. Nggih nggih mugi-mugi paringi sehat ya men nggih lancar sedayanipun. Kula tak nglajengaken pados gambar Pak nggih. Nah, seperti ini guys, tuh repotnya di dapur utama. Nah, ini paling penting ya. Kalau nasi telat, nanti semuanya akan berjalan lambat. Suasana di dapur utama, Bro. Ini. Di hari Pak D. Oh, alah pripun. Nate mirsani dereng. Sampun. Pun di-subscribe, Mbak. Nggih, nggih. Monggo-monggo, mugi-mugi sedaya lancar. Budhe kok tasik goreng-goreng mawon. Oh, dereng cekap nggih. Kagem mengke dalu. Benjing uleh-uleh nggih masak malih. Weh. Berarti antus sedasa dinten panjenengan ten mriki nggih. Selasa. Selasa niku pun Sabtu. Lah nggih, pun seminggu langkung budhe nggih. Lah daleme pundi? Belik umbul. Memang anu nggih budhe panjenengan tukang masak ngeten. Ini berarti niki mboten rewang nggih budhe panjenengan. Kerja. Nggih budhe. Nggih mugi-mugi sehat terus ya budhe nggih. Nggih lancar ngopeni anak putu matur suwun. Monggo. Niki damelane nggih pados gambar ngeten niki. Pun tak donga tinonga Bu. Nggih, yang di sini ada monitor juga ditempatkan di dapur utama ya. Nah, untuk para sinoman ini, para remaja ini menunggu depan selesai mau rewang ngantar makanan. Dados atur saking Numpang, saking Blimbul, Lor Rampet sepindah ngaturaken pangalunggono. Matur nuwun Mbah Numpang, Mbah Pak Agus saking Blimbul, lan sedaya saking Samrawuh. Lah kae banyak nek borok iku ora oleh 17 sing pulang kae. Mandeg sih. Matur nuwun ananging Pak Komarudin nggih namung kados mekaten asalipun menghormat panjenengan. Angka salajengipun ngaturaken nyuwun pangapunten. Boten wonten lepate. Laga Numpang, laga Blimbul ananging lae wonten monggo sami-sami dipun atur. Angka 3 ngaturaken salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angka sekawan masrahaken temanten. Mbak Mas Supriyono ugi Mbak Restu sekalian garwa Pak Agis. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula tampi mugi-mugi sae wilujeng wonten mriki, wilujeng enten etan, wilujeng enten kilet, wilujeng sak lalu-lalipun. Angka salajengipun kaliasih matur nuwun mugi-mugi saestu Mbah Yai cocok kali dalipun Kanjeng Nabi Rasul sing sapa wong pengin dawa umure. Sing sapa wong pengin rezekine kathah. Monggo dawak-dawakno basa diri. Angka salajengipun Pak Kudus saking Kilen. Selasa kliwon jam 1:30 kasuwun dipun rilekaken dipun kirap insyaallah. Lan bibit pitatur pandonga panjenengan sedaya. Ingkang wetan boten sah piterne. Ora sah tiring iringno dhewe wis. Wis iringno dhewe wetan. Kowe mangkot ae. Nggih, matur nuwun Mbah Mun, boten sah piterne mesti kula iki semenika. Matur nuwun sajengipun saking Numpang, saking Blimbul, mangke kenal satu cekap utawi undangan sedaya badhe derek pamit. Kula boten saged ngangoni, kula boten saged gandoli ananging namung saged dirubungak mugi-mugi kuntur panjenengan kuntur ingkang wilujeng atas kalih panjenengan. Ya, Pak. Pamunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sepertinya untuk video untuk vlog kita tentang suasana hajatan ataupun suasana rewang di kediaman Bapak Komarudin Ibu Salbiati harus kita tutup sampai di sini dulu. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, comment, share, juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.